Ayo. Soko kaduan Wadyo Bala Putri kang nderekake Senopati Putri Pangapit uga kinarya siap siaga saeyek saeka kapti manunggaling cipta kulawan rasa. Kang sinetyo yo ya yo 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 ye ah la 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 yo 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 nitih turangga kinarya kanggo titian tumapake ngayudra wis ya ya. Ya buaya ya as ya. Yo. Dikasih senyum sayang. Singo Maruto lho iki. Sak jelas. Indonesia. Ya. Cikrak jarane teji as alon Cingkrak. Ayo. Oh.
sampak jogetan ne gendes luwesak solae Thank you.
lempar gue mu enek sing jan menikmati tenan. Jan ngeco full. Ye ya. Ya la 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 la. Wa e ye o ye ya. Ayo, youtuber youtuber. Yeah.
semoro angin nekang teko sasat gowo kendhing tresno Yeah.
parutuh.
Aduh. I a i a u a u ya. Yo mawar putih mas. Mawar biru. Putren Singo Maruto uga kinarya karo Niti Perso njogo katetreman supayane aja nganti ana dom sumuruping banyu aja nganti ana bebendu kang ngreridu ana ing Taman Kaputren Singo Maruto. Mulojo tido-tido sing prayitno ngati-ati sakabeng piranti maju perang podo siap ke kabeh mergo tumapake ngayudo
ing sak mengkone bakal adu atau sing balung wleting kulit. Ora ana pilihan ana mung mukti utawa mati. Unggul jayane utawa asor jurite. Ana keris pedang panah tombak sak piturute senadyan ing kono sliramu kabeh ana mung para putri. Ananging wis wani netepi dawuh sumpah jejering dadi prajurit ora kena wedi. Yen upama maju aja mikir mundur. Yen upama mundur yen to dadi kuwanda. Mula sing waspada ngadepi mungsuh sing digdaya. Ayo Senopati Putri Pangapit Kinaryo amiwiti. Milang-miling ayo mungsuhe ditamati. Lengguyu praise saiki perang. Ayo. Lengguyu mengkono wis dadi. Ayo. Mungsuhe dipandeng. O A H. Sing wani prihatin. Yen arep perang ora kena ngadem botol aqua. Thank you.
Yeah.